Berarti cek Rambayan. Aku sing rugi. Mindayawati. Sinten panjenengan estunipun menika? Minagali Seto, Bupati saka ing Blambangan. Kanjeng Dipati Minagali Seto. Iya. Lajeng menapa to kersa pindhah dumateng kula Kanjeng? Nganti aku bragat lan siramu saka negara Majapahit tak papanke ana sak tengah alas. Aku pengen mirunggan lawan sliramu. Sak sapunipun mirunggan Kanjeng. Tenane aku kuwi tresna lawan kowe. Tresno. Iya. Nun sewu nggih Kanjeng. Piye? Yen iki salah sawijining pengayoman. Lho ngersake wanita wae kok dicolong. Yen pengayomane nyolongan, kados pundi kawulanipun Kanjeng Dipati? Aja kleru tampa ya wong ayu. Nek pengayoman nyolong wujuting bondo donya kuwi saru dinulu marang kawula kabeh. Inji. Nanging yen pengayoman isih muda, durung duweni garwa, apa alane yen pengayoman iku nyolong wanita ya isih lenggah. Rak ya padha wae. Mawi dengan tresno dumateng kula nggih Kanjeng. Ya. Kula ajri lho Kanjeng. Lho. Kok kowe wedi lawan aku sing mbok wedeni apaku, Brengosipun Kanjeng. Wah. Brengos kok sak kepel. Brengos. Oh. Nek wanita biyen kuwi ngerti kakung sing nggone brengos sekepel. Kuwi padha wedi, ning beda yen wanita saiki. Bentenipun? Ana tetembungan cium tanpa kumis seperti sayon tanpa garam. Anyem jejet. Oh ngaten. Ning beda nek kakung duweni brengos sekepel kaya aku. Bentenipun Kanjeng. Bedane sekali sing. Aduh. Rasane piye? Rasane griming-griming. Lah mula kuwi. Kaya brengose Mbak Kaji Paojat. Mindayawati. Mbak Kaji. Piye to? Aku tulungi no Mbak Kaji.
Kasturiki Naryo Jabar pamer swara janganipun kakak ojo adoh-adoh yo kersane wong ora tresna kok benjang lamun pikantuk ragya mulya Kanjeng pun tak urungake kemawon kersa penjenengan tak rewangi lara lopo jagat kuwi digelar rombo wanita sing ayu ngungkuli kelawan sliramu kuwi akeh banget nanging jeneng tresna najan to kepiye wae wanita sing ayune ngungkuli kelawan sliramu babar pisan aku ra tresna anane mung sliramu iki lho Kanjeng aduh tak rewangi kaya
Yen sliramu kuwi miyos saka ing Taman Salinojo. Kudune rak nganti abdi pendherek. Yo kene kaijenan. Kakang Joko Sundang. Diajeng min. Sing dipangapuramu yo Kakang. Satenane aku ora kok miyos kuwi ora. Ya terus. Sing aku dibradat salah sawijining pengayoman. Dibradat pengayoman. Asmane Minak Dali Seto. Menak Dali Seto. Saka Blambangan. Blambangan jero apa kersane? Kersane bakal mundhut garwa marang aku Kakang Joko Sundang. Apa kang sira kuwi ora matur yen wis duwe calon garwa? Ora ngono. Aku wis matur Kakang. Matur nyatane nekat. Isih nekat? Isih nekat Kakang. Nek ngono isih bojong lan kowe? Iya. Kene aku sing rajang kaya brambang. Kakang sabar. Tak iris-iris kaya buncis. Sabar, Kakang Joko Sundang. Diajeng Mindaya Wati. Mau pipiku diciwiti lho. Pipimu dijiwit? Oh, kurang ajar. Iki Kakang. Sing iki barang. Iya. Apa meneh diajeng? Janggutku Kakang. Janggutmu kok dicekel. Oh, pengayoman kurang ajar. Kakang. Ono apa dia? Ora mung kuwi. Terus? Bokongku dicableki. Bokongmu ya ditableki. Iya. Kowe lah pengayoman ora tata kowe. Iki lho Kakang bokongku. Kalong apa ora? Iki lho Kakang. Alah ora kalong ora apa. Ora apa-apa. Ya wis yen ora apa-apa. Wis mengko nek teko ing papan kene aku sing ngadeki. Kakang. Apa? Gawane adem banget. Lah terus? Aku njaluk dirangkul. Dirangkul? Ngene ya gadok. Wis teko wong iki. Wateni wong. Ngono ya ngono ning mbok yo ngerti wong sing manggon ana ing mburimu. Jebul wis rawuh. Rumah saku ora ana wong, Kakang. Nuwun sewu. Sedulur Haji Pakti. Kula niku mboten ngertos menawi panjenengan sampun rawuh. Lah kala wau nggih kula teksih Raja Niti kalih Ki Ajeng Mindaya Wati. Menapa leres panjenengan menika ingkang asma Menak Dali Seto. Pancen ora kleru, ora ana lorone. Ya aku Minak Dali Seto. Saking Kabupaten Blambangan. Sangka Blambangan Bali, sapa Gus kowe? Kula Joko Sundang. Joko Sundang. Nggih. Kapenah apa kelawan Mindaya Wati? Katresnanipun Mindaya Wati. Layak toh layak. Kowe tak wene ngerti. Nggih. Mindaya Wati tak oyak-oyak. Jebul ana sing nulungi. Nggih. Ora ana liya kaji paujan. Kaji paujan niku mboten nulungi. Lah Ning nyangoni. Sing nyangoni Mbah Kaji Paujan, sing nulungi Kakang Joko Sundang. Hei! Kaget aku. Jang, Nuwun sewu. Ya. Panjenengan menika satunggaling piyanti. Pengayoman pangkate bupati. bener. Dan menika nggih gagah pideksa. Gagah pideksa ya. Berbudi bawa laksana. Kuwi bener. Cakra. Kuwi bener. Wibawa. Ah, Bagus. bagus. Ning emani. Emane apa? Baguse kaya wedhus. Kurang ajar. Lho nggih lho. Lho seneng wong wedok kok dicolok. Dipotho-potho. Lho nek panjenengan yekti tresna kalih Ki Ajeng Mindaya Wati. Monggo niki gadah tiyang sepuh atmajane ratu ing Majapahit. Mbok dilamar, ditembung karo sing kagum. Nek cara biyen pancen kudu kaya ngono. Niku biyen. Kuwi biyen. Lah nek saniki Saiki wis beda carane. bentenipun Bedane nek wis aku ketemu kelawan Mindaya Wati, wis padha tresnane bebarengan sowan
mboten tresno kok. Mergo ana kowe. Mboten. Mergo ana kowe upama jagat ora ana Jaka Sundang tetep minak dali Nyatane Mindayawati nilar panjenengan ateges mboten tresno kalih panjenengan. Nuwun sewu nggih Kanjeng. Apa? Lho mong padha-padha milih ya to. Piye? Lho, wong ana ngene kok milih kaya ngono. Lho, kene ya. Nggih jelas cetha to. Lho cetone piye? Sampeyan ra ngerti. Yen Kakang Joko Sundang ki bebasan lampu 1000 watt Lampu 1000 watt madangi jagat. Lah aku Lampu 5 watt. Melik-melik instrumental. Lho Kakang. Kuwi durung. apa? Yen Kakang Joko Sundang pindhane emas 24 karat. 24 karat. Mas murni. Mas Nah, murni. aku. Itu yang sampean. Piye? Mas sekarat. Kurang ajar. Malah saya ngobong rasanya. Oh. Lho kuwi bukti lho Dan Kakang. sudah, saiki ngene wae. Pripun? Mindayawati mbok dol pira tak tukune. Lho. Delok kaji ae. Apa dake sapi kok Lho iso wae. Lho ngeten lho. Nek upama Mindayawati niku purun, gelem, monggo-monggo mawon. Oh jeneng Tresna niku mboten saged dipeksa. Kalih kula nggih nembe salon. Bola-bali ya ana kowe. Mongko jagat kuwi sing ditresnani Mindayawati, mong kowe gelem ora gelem supaya Mindayawati kena kelawan kowe kudu tepat. Oh ngeten mawon. Nek pancen nyoto sampeyan ngoten, tetep kula badhe ngayomi dhateng Mindayawati. Oh, kaya ngono bagus. Sing hati-hati yo Kakang Joko Sundang. Mas. Kakang, wis sing ngono. Kang Mas nek dari seto. Dimas dari Mangkono. Tadah duka ingkang kathah Kang Mas nek dari seto. Nembe kemawon kula menika jagi wonten ing Pangraja. Nanging kula krungu swanten jelih-jelih. Lajeng kula taliti wonten tilam pagurianipun Kang Mas. Estunipun nembe menapa? Dimas dari Mangkoro. Jih, Pun kakang kelingan. Mentas wae pun kakang kuwi ngimpi utawa nyumpena. Saka mangsaning pun kakang Dimas dari Mangkoro. Pun kakang ketemu salah sawijining wanita kang sesilih Mindayawati putra Brakumara saka negara Majapahit. Mindayawati. Lajeng Nganti tak poto-poto tak gopong tak gawa aning papan pagulinganing pun kakang. Barang kaya ngono ana satriya teka nom-noman bocah saka desa kang aran Jaka Sundang. Sakwise kaya ngono jebul Jaka Sundang kuwi katresnaning Mindayawati. lajeng sambung rapete napa pangimpen lan ing kasunyatan. Nganti tak tembung sarana aris Mindayawati dikukui si Jaka Sundang. Tak peksa batene supaya misahke katresnane. Nanging kabeh iku mau dikukui
kuwi kelawan Joko Sundang nganti pun Kakang Gondokala utawa peperangan. Loh, peperangan durung rampung syadi minak dali Mangkara wis ngumumake kelawan pun Kakang. Iki munggo panemumu kepiye Dimas Dali Mangkara? Kang Mas minak dali sira. Panjenengan menika nembe lam-lamen katuju prana marang Mindayawati putri Majapahit Rama. Yen miturut pemanggih kula Piye, Dimas? panjenengan menika sampun cekap umur saha dipun wantu-wantu dening kawula Blambang. Iya. Yen to panjenengan anggadhe garwa ibu-ibune tiyang Blambangan menika sami wantu-wantu pramila saking menika panjangkah menika kudu dijangkah supados kasembadan. Bener sliramu. Jeneng menungsa kuwi duwe panjangka kudu dijangkah. Tanpa dijangkah ora bakal kasembadan. Ya. Aturmu tak tompo. Mula aja wedi kangelan. Sesuk-esuk gagrak raina. Ngiritos kabeh para prajurit saka ing Kabupaten Blambangan nggawa Hondarta sak cukupe derek aku tumuju ana ing Majapahit wis aku ana tindak. Kabeh padha cepak-cepak. Apa kang dibutuhke dening lelama? Nanging sira uga aja nganti lero lan kudu prayitna. Kalamun lamar iki bangke sira kudu cepat-cepat bedhama pedhang tombak lan sapanunggalan. Sesuk dawuh yen mengkono prajurit iki enggal siagake. Sendika Kisanak menika katuan asma sinten pinten saking negari dipun wanohaken nami kula menak dari Mangkara saking Kabupaten Blambangan saking Blambangan leres nggih lajeng panjenengan
dipun tepungaken kula Wahandaya. Warangka utawi patih pun ing Majapahit. Kok patih wonten Majapahit? Terus lajeng menapa kesanipun pisanan ngantos dumugi ing Majapahit. Dawah kaleresan. Awit ancas kula badhe swita ngaras padha ing negari Majapahit saha embun-embun enjang ajeg jawah sonten tegesipun badhe lamar putri ingkang nami Mindayawati. Badhe ngelamar Mindayawati Menika leres. Nuwun sewu. Nggih. Rene Sang Prabu Blokumara kalenggahan menika nembe wonten semeti wonten ing sanggar pamujan sampun ngantos kaganggu saha sinau menika kawula ing Nuwun sewu Rakyat Bakti. Kula nyuwun wekdal sedekap awit wonten sabda dawuh Kang Mas Minakgali Seta kang kepengin nglamar dhateng Mindayawati. Kula nyuwun wekdal sedekap. nanging perkawis menika mboten kula linani kula njang kata Kaya